Ya Durna arep matur apa? Nyuwun pangapunten paduka kepareng jumeneng dados senopati menika ngantos nyuwun pangapunten nyirnakaken putra Wirata sedayanipun wonten madyaning palagan Seta Utara Wirasangka gugur. Mangke yen to Peremban. Kula menika taksih bingung raos sing manah kula. Bingung perkarane apa? Ngaten. Medhinipun sangadi Penemban menika ragya priksa leres lepat. Lah ya ngerti ngono kok dadak takon ki ngopo. Lah sak mangke antawisipun perang Baratayuda menika Pandhawa kaliyan Kurawa. Menika janipun ingkang leres menika sinten? Sing bener kuwi Pandhawa. Lah iki ingkang leres Pandhawa. Iya. Kenging menapa menen kok ngrencangi Kurawa? Lah menawi ngaten panjenengan menika ngrencangi ngrajangi tiyang angkara murka. Kusik. Aja kaya bocah cilik Durna. Nek tuk munyawang ki mung saklebatan. Ketoke Begawan Bisma ki kaya wong angkara murka mbelani wong luput rak ngono. Lho mestine ora ngaten. Kleru. Bratayuda wong perang kuwi kudu timbang. Kudu timbang bobote. Werdinipun nggih keparingipun kados pundi Penemban. Coba saiki Kurawa ki duwe sapa wae? Senopatine sapa wae sing kira-kira petingan enenge ya mung Bisma, Durna, Prabu Salya, pol-pole Karna. Ya apa ora? Inggih. Nek ditimbang karo Pandhawa kira-kira timbang apa ora? Lah petangipun mengke ya. Petunge. Nek disawang Pandhawa ki mung 5. Puntadewa Werkudara Janaka kembar sak pranakane ning elinga. Pandhawa kuwi ana Kresna eneng Ismaya. Kresna ki sapa? Ismaya kuwi sapa? Kresna ki Wisnu. Ismaya ki sapa? Kyai Semar. Lah nek Wisnu ki gelem temandang gawe, Semar ki gelem temandang gawe. Kurawa dadi apa? Ayo. Iki nalar lho, Durna, iki nalar. Mula supaya iso timbang aku melu ngestina ben timbang antarane Pandhawa lawan Kurawa. Wah, tepanjang kula mikir kados bunek. Waduh, Penemban Begawan Bisma kok ngono lho, kok ngono lho. Kok ngewangi angkara murka. Lah iya, mung urung kecekal nalare, urung ketemu. Sing mbok goleki saiki wis mudeng, wis ngerti to. Sampun, Penemban. Wis semingkira tak rampungane Pandhawa.
kala narpa Kresna tantulus anyakra ring Resi Waraja Wisutta kang munggah kekalihing rata teher tumyang ingkang sarotama panwarta magawe Prabu sesembahan kula Koko Prabu eneng apa Yayi Arjuna Koko Prabu mboten nyono babar pisan menawi Bratayuda menika wengis. Bratayuda wengis. Inggih Koko Prabu. Wengise perkara apa? Ing atasipun Pandhawa menika namung badhe ngrebat kamukten kemawon ngantos ngurbanaken para pepundhen kadang sepuh. Miwah para dwija inggih para guru kula Koko Prabu Kranta-ranta raos sing manah kula menawi tetela mekaten kula mboten menang mboten dados menapa mboten nampi kamukten negaring Astina inggih sampun inggih Koko Prabu dadi kuwi gelem perang iki mergo kuwi iki ngarep-arep barine kamukten negara Ngastina ngono inggih Koko Prabu. Oh, lah ya kleru. Janaka. Wiwit biyen mula jenenge perang kuwi kejem, perang kuwi wengis. Bratayuda iki yen kowe mung ngarep-arep bab perkara kamukten, baline negara Ngastina kowe bakale kecilik. Sabab mengkene ya Yayi. Upama kowe iki menang, ya. Upama kowe menang, Janaka. Kowe besok entukmu negara ya negara kothong ora ning isine. Sebab isen-isene negara kuwi dientekke Kurupati nggo ragat perang iki. Upamane kowe iki besok kowe menang, kukupamu ya kuwi mung para waranda, bocah lula, wong cacat, wong jumpo. Kuwi entuk-entukamu. Sarwa ngeres to. Menang kok kukupane kok malah ngeres-resi ati. Ya to? Kuwi menang. Ning entuk-entukamu bocah lula, cah nangis ting celenger, bangsane random nangis sesenggukan, kelangan bojo, wong cacat sikile pedhot. Karo wong jumpo sing kira-kira dadi tontonan ning lha ya jroning kowe gelem ngrukti kowe gelem ngopeni karo bocah lolo bangsaning waranda wong jumpo wong cacat kowe bakale entuk mustikaning kamukten sing sajeke urip durung tau mbok temoni. Nek mung nemu negara magrong-magrong Mas Micis Rajabrana lumrah. Ning nek kowe gelem ngopeni bangsane bocah sing keloro-loro kaya ngono kuwi mau, kowe bakal entuk mustikaning uripmu sing sajekmu urip durung tau mbok prangguri. Lan maneh jroning piwulang perang Bratayuda iki Janaka ing kitab Bhagavad Gita wis nyebutake isine mung loro bakti yoga lan karma yoga. Bakti yoga kuwi tegese darmaning satriya mangrurah satru murka rawe-rawe rantas malang-malang putung. Mbah kuwi pepundhen, mbah kuwi sanak apa kuwi sedulur yen to pancen ambeke angkara murka kudu sirna saka lumahing jagat raya iki. Kuwi bakti yoga. Lah karma yoga kowe nindakake kewajiban kasatriyan kaya ngono kuwi ing tembene kowe swarga apa neraka ora susah mbok pikir kuwi pasrahno menyang agiring Gusti kang akarya jagat. Mudeng inggih Koko Prabu. Nah, nek pancen kowe ora gelem perang tegese kowe bakal ngurip-urip nguri-uri karo angkara murka. Nek angkara murka ndodra
ening jagat raya iki kowe aja nyalahke sapa-sapa, kowe nyalahno awakmu dhewe. Sebabe satriyane ora gelem perang, ora gelem temandang. Kuwi lho Janaka, pikiran kanthi wening. Wah, jelamprong gembeng kaya bayi. Wah, ngono wae tak nangis senggurukan. Werkudara, apa? Kowe tandinga karo Begawan Bisma. Wani kowe? Sing kandha sapa? Kowe kuwi lho. Ngopo? Kowe tandinga karo Begawan Bisma. Kowe wani? Sing kandha sapa? Kowe iki guneman kok mulek ora sambung ki piye to? Kowe iki tak tari, kuwi tanding karo Bisma wani ora? Sing kandha wani iki sapa? Lah iki wis kisruh ya ngene iki. Jebulane kowe iki ya ora wani, ora wani apa ora wani. Ning kuwi mbahku wis paring ilmu karo aku. Malah kuwi ya tunggale Janaka mau. Janaka wonten dawuh. Wis saiki Janaka Werkudara ora susah kowe teman ndang gawe. Saiki aku njaluk senjata pitulung kelawan sira Yayi Arjuna. Susah kowe perang. Inggih, Koko Prabu. Nanging aku bakal mundhut ngampil barang darbekmu. Kowe lila apa ora? Menapa kemawon pusaka menapa kemawon ingkang panjenengan pundhut. Badhe kula aturaken. Tenan, saestu kowe lila. Inggih, lila Kanjeng Koko Prabu. Aku nyilih bojomu Wara Srikandi. Aku nyilih bojomu Wara Srikandi bakal tak dadekake senopati. Bareng aku arep nyilih bojomu Wara Srikandi tak dadekke senopati kok kowe ndengengek. Ngopo? Menapa kirang senopati anung-anung kenging menapa kedah Srikandi ingkang dipun jaaken wonten palagan. Lah kowe dhewe ya ora wani ngono lho. Ora coba. Kowe ora wani, Werkudara ora wani bareng aku arep perintah Srikandi, kowe ora entuk. Menika bojo kula. Aku ngerti nek Srikandi kuwi bojomu. Lati pakarti kudu nyawiji, ucape batine kudu padha. Tegese kowe ora wis lila to, aku nyilih barang darbekmu. Nek ora gelem perang, lho niki Koko Prabu menapa kemawon kula aturaken. Bareng bojone disilih kok ora entuk. Kena. Sido jam 5, Dik. Dadak piek. Upaminipun boten Wara Srikandi dos pundi. Kawing ngantos Srikandi alit sakit ageng pun pejah. Ati kula neh cerewet. Kuwi yo ngono kuwi. Kowe lila apa ora? Nek pancen lila, coba tarinen dhisik. Kanjeng Koko Prabu. Ya rikala semana ingkang ngraka Yayi Arjuna minangka dutaningipun Kakang matah kelawan Wara Srikandi ya jeneng sira Yayi. Tak dawuhi jumeneng dadi senopati Ngalaga. Kowe tak angkat derajatmu. Rikala semana kowe kuwi ya senopati pepethingan. Kowe meguru manah sapa ya mbok guroni ya Janaka. Nyatane kowe ya unggul bisa ngungkuli para putri liyane. Nah, dina iki buktekno. Kira-kira kowe wani apa ora? Yen kowe dadi senopati mungsuh karo Begawan Bisma. Menawi keparengipun Kanjeng Koko Prabu mekaten nggih Koko Prabu kula namung sendika ndherek kula setaken dawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula namung setaken rasa jual jawil. Haha.
Oh. Werkudara kok guyu. Ora wangun. Janaka yen kowe krungu tembung kaya ngono kuwi. Saiki aku ngelingke karo Si Adi jaman kowe ngarah Wara Srikandi. Kowe prasetya apa ora karo bojomu Wara Sembadra? Ayo. Bareng wis paripurna meguru manah karo kowe terus kowe nglamar karo Srikandi sing mbok kon nglamar Sembadra. Apa umum to kuwi? Arep rabi meneh sing nglamar kok bojone ini ra dapurmu apa nek. Ayo. Kowe tembungmu rikala semana ibune Kuluk. Aku kepengin garwa Srikandi ku ora perkara ayune. Nek ayune ayu, kowe luwes kowe. Anak-anak kepengin Wara Srikandi, Srikandi ku duwene kasekten kaya aku, titik sing jemparing padha karo aku. Besok kepeng kok ing Pancabaya Srikandi iki bisa ditohake ana madyaning palagan. Ayo ya ngono apa ora? Ayo. Ora ketal-ketil mripatmu kowe. Ya ngono ora? Inggih. Lah iya. Ngono kok dadak. Lah yo bojomu dandan ana cara perjurit. Kula Koko Prabu pundhen kula mangke prateng delahan. Bingeng manah kula tanpa pepindhan Koko Prabu sasampunipun kula katetepaken jumeneng dados senopati. Iya. Yayi Wara Srikandi. Nadyan to sira iku traing wanita nanging Kyat iki nudratake bisa jumeneng dadi senopati. Duweni kadigdayaning tanpa beda kaya priya. Koko Prabu kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Ya, sing ati-ati ya Wara Srikandi mungsuhmu ora baen-baen. Mungsuhmu ku mau Begawan Bisma. Ngono ninggi. Kanjeng Pangeran kula nyuwun tambahin berkah pangestu. Iya. Wara Srikandi sing ati-ati. Kang Mas Jodipati kula nyuwun pangestu. Ah, ya kompreng ndang mangkat kono. Wedi mati. Apa kurang senopati sing pepethingan? Arpa kowe nyandang nganggo cara senopati, aku wis ngerti yen pancen kowe kuwi wanita, kowe bocah wadon Srikandi. Aja kowe sing maju bojomu kon maju menyang paprakan kene. Aja ngremehake kelawan wanita, aja ngremehake kelawan Srikandi. Nadyan, kowe wis bisa nyirnakake senopati ning Pandhawa katurune pisan yang Seta Utara Wirasangka. Nanging aku ora bakal ulak, aku nandingi kridane Begawan Bisma. Aku ngeman karo kowe ya Cahayu, aku ngeman karo kowe. Aja nganti tanganku tak regeti nganggo ludirane wanita. Aja nganti tanganku iki kena getihe wanita. Mundur, mundur. Entuk pancen aku bisa ngasorake Pendhita Takanda Begawan Bisma. Oh, lah dalah cobanen wong ayu.
Sang Senopati Agung Wara Sri Kandi ing pengabaranira Sang Begawan Bisma kendang kaprajondang ananging rikala semana enget Purwadasina pungun-pungun saking ngantariksa cumalorot wonten wujuding kancing gelung ingkang dumawah wonten ngarsanira Dewa Sri Kandi kagiat gura wekasan Anggar Jita jroning penggalih kusumaning ayu Dewa Sri Kandi rikala semana wonten kancing gelung ingkang dumawah wonten ing antariksa sigra jinandhak kelawan Dewa Sri Kandi akan kawah wonten ngarsanira Sang Begawan Bima kagiat ora wekasan Wiladala iki dudu gaman nibake wae kok kadung tekse ora tekan nggone kok wujude kok nyolowadi temen apa iki Pesmak pandulune Begawan Bisma dupi mulat wujuding kancing gelung menika kancing gelung ingkang nami panatas ageme Dewi Amba rikala semanten datan pangling jroning penggalih Sang Dewa Brata ya Begawan Bisma dupi mulat wujuding kancing gelung panatas teka kaya mangkono pangandikane Sang Wikudibya Begawan Bisma aduh aku ora pangling iki kancing gelung panatas iki ageme Yayi Dewi Amba rikala semana aduh garwaku wong ayu oh garwaku wong ayu Amba Dewi Amba bareng aku weruh wujuding kancing gelung ing rikala semana nggo kancing gelungmu kang aran penatas saknalika kaya kedodok rasane atiku mbok menawa wis temeka kala mangsane Ambo wis kowe aja nglelaga rasane atiku wong ayu dasare aku ya tresna tenan karo kowe wong ayu. Iki mung tak nggo sarana aku ngrampungake jejibahaning uripku aja nganti aku iki digeguyu dening wong akeh. Ambo wis pun Kakang nglenggono marang kaluputan. Mbok menawa iki wis tumeka pestine aku kawan kowe bisa ketemu. Aja nganti kesuwen enggal tamakno pusakamu kuwi Sri Kandi. Rasa madangi jagaduk mungup paning ucake bukir martaba bang sumirat seneng soroting surya megawan gunung-gunung